Oh iki wong wedok ora beres karo Lho sik. Omongan sing apik kok wong wedok ora beres. Duitku singgani lan. Iki nek ora kowe sing dipok nang arep. Lah kok apik kowe Kang Samu. Aku dhewe iki ya ndak mau karo sampean. Ndak apa-apa. Saben aku nyenggana dhuwit sorbantan, lho kok ora ana arek sampean sing nyolong kira. Aku ora dipok singgane duitku. Lho, lah terus apa Pakne? Oh iki mesti sing dipok duitku. Alah, lah kok njipuk dhuwit ki tak nggo apa? Njaluk ya kok wenehi. Lho, Dadi ora dipok tenan. lho kanggo apa kok njipuk dhuwit Kang Samu? Aku iki mau goleki dhuwit ora ana, sak kowe goleki dhuwit. Ya. Aku iki krungu kabar. Kenapa ya? Controng sugih datang. Awane omah kok ora kaya dina iki. Lah iya aku dhewe ya gumun kok, Kak. Wuluku ngadeg kabeh. Ana apa biasane ya ora kaya ngene ya, Kak. Iya. Iya. Kowe iki lho kok jual-jual ki ana apa to Kang Samu? Kok kaya wong nama iki lho ya. Kowe ora. Karo bojo dhewe dadak jual-jual iki lho ya. Kok ana sak mlaku dhewe iki. Endi le, Kang? Loh. Ana apa sampean iki nyawang apa kok lho? Gumun setahun jembleng selendengak. Ana sak kok mlaku dhewe. Ngene. Kabar iki nyata apa kabar iki gawe-gawe? Sugihe Sontrong iki ndadak. Ayo do dibuktekno. Mergo Sontrong sugih iki ora duwe pabrik, Iya, Kang. ora duwe perusahaan. Kok iso sugih? Iki nek ora serong ora ngarah. Lah mula kuwi ayo piye Kang bareng. Domorono. Buktekno piye kedadiane ayo. Ayo. Bojoku kok kemanden saiki dadi wong sugih kepengen apa kelakon kepengen apa keturutan lah ning aku nek mikir bojoku kok Hoi, teko apa suarane Mami. jagat bayi lah mama mami sampean iki mbok rasa acak-acak ya Kang sampean iki rasa acak-acak iki Lho wong sugih iku arep mlaku model piye pantes kok iso. Duwe ana padha. Jebule rasane wong sugih kok ngene iki ya, Kang. Lah iya. Ngono ndek ben aku kok parek mbok kepruki. Bedina mbok kepruki. Nek ngene iki lho kon domong tangga-tangga yen ngenyeki wong lagi mulih ngandani tukang. Lho, arep gawe apa, Kang? Tak kon gawe plang Lho ya. 3 meter persegi. Lumrahe plang iku rak petinggi apa mek kami tuwa, Kang? Lah iki sing umum. Lah iya. Lah iki tak gawe ora umum. Lah kok ora umum gawe plang apa? Sing omah ana plange ku omahe petinggi tok. Omahe sarekat tok. Omahe wong sugih kudu ana plang gedhi ning arep omah. Ngono, Kang. Tulisane apa, Cek? Lah apa dodol apa? Dodol gegerem kono. Lho plang dodol. Lah ya kok gawe plang iku apa dodol apa? Wong sugih kok dodol. Wong dodol niku urung sugih. Sugih kaya aku. Mangan turu donyane pirang-pirang. Dongane teko-teko terus ya, Kang. Iya. Gawe plang apa? Plang tak
polisi sing gedhi. Heeh. Tulisannya apa, Cek? Apa? OKB. Lho. Kok kaya pel kabeh? Pel KB gundulem. Kok gobloke kaya kowe. OKB ku apa? Kowe iki wong sugih kok goblok. Kabeh. OKB. Heeh. Orang kaya baru. Lah, dalah. Ngono kok meden-medeni wong rumah saku apa kok iso? Jaluk panjer 10 juta mang tukange. Tak gawakno dhuwit pirang-pirang moh jare. Ya dhuwit. Aja guyu. Ngene iki tunggale ning omah 3 lemari. Namanya sapa iku? Omahku dhewe. Sesuk iki lho nek rajungan sepi wong wedok-wedok kon mara. Kok apa? Alah tete jungan amis kabeh bayarane piro? Lah iya. Kowe ndek ben tau tete jungan ning ngitungi dhuwit tik. Nanti kesel. Lah iya mbok kon apa nek karo ning omah? Sugih-sugih. Kondo prei ning gone puas tete jungan amis kabeh. Lah mbok kon apa? Kon motok ning omahku. Lho. Ana pegawean apa? Alah tak kon milai dhuwit. Dhuwit 3 lemari tokno kon milai. Sedina 500.000 mangan milai dhuwit. Milih dhuwit tok. Dhuwit sing anyar-anyar iku kon lumpukno kon nyetrika ditumpuk lemari dadekno siji. Dhuwit sing wis amoh-amoh niku kok diobong ke bediang dak wis. Dhuwit ra kanggo kok. Kang. Apa? Iki dina apa? Iki dina apa kok? Sampeyan kok wis sajen. Anak-anak iki wayahe do balik kok malah. Wayahe mulih iki, Kang. Iya. Iki apa iki? Bapakku. Lho kowe iso gawe anak? Iso toh. Ya dia bojo ya, Pak. Piye? Hasil. Hasil siap. Hasil. Banyak kok. Banyak. Kaya. Alhamdulillah kaya. Duit setengah sak. Ya. Hancur, wong-wong iki udah hancur musuhku. Wes, pokoke Duwe anak loro, golek duit, untuk duit setengah sak, iki engko hitung kowe duwike lho. Lho. Sunata? Dalem. Sing mbok colong iki apa? Lho, kleru sasarone, Pak. Sasarone. Tuyul bento iki. Ora Pak melek. Kleru sasarone tak gowo, Pak. Waduh. Ya, nah iki duit. Tenan. Duit mbok dadekno siji iki. Iya. Wes. Ya. Pinter jebule kok, Kang. Ya. Maki ya, Kak? Wah. Aku tak paham. Ya. Nek tenan pinter. Mergo kowe nyambut gawe nek kaya. Nggih. Dolananmu wis tak tawisno. Nggih. Ning isor talang. Oke. Nggih. Kelut. Kelut yuyu. Nah. Prasiji, Pak. Prasiji. Ketelak. Ketelak iya prasiji. Ngombe. Heeh. Ngombe apa? Susu. Mie. Calon mie is delok. Acak-acak, Pak. Acak-acak, Pak ya. Acak-acak. Gage mie tenan tak gocok kowe engko. Aku dhewe ra ngentekno arep mbok mie. Wis tak cawisi dot. Dotine karo dot tinggal. Ning mburi gak kene. Wis dot. Dolanan wis esuk lunga nyambut gawe. Tanggune ngoko. Ya, ngoko ya. Lho, piye? Ya Pak nek. Ora usah kangelan ana sing nyambut gawekno. Ya. Hidup ben wong do bingung ngrasakno karo kowe. Mbok ora tau nyambut gawe kok donya alar-alar bondo tumpuk-tumpuk ben ora urus. Kita kok sapa lek kok mlebu metu. Dalam.
tutukno, Den. Batange kok ana suarane. Ngenyek wong ngarani wong nek batang tikus. Iki apa batange? Lah rayem kok kaya bekecot. Arangane ngenyek wong. Ngene iki jebule. Ana apa? Kenapa kok rene? Omah magrong. Lho, Donya malar-alar. donya piro paling-paling sugih dhuwitem iku lho. Percaya aku. Neng sugihmu iki wong do ngarani nek ora beres. Lho, omong kok blarak-blarak. Ora beres kowe iki. Oh iki nek ana wong nyugehi kowe kok lara atimu ngomong blarak-blarak. Ora perkara ora atiku. Ora usah aneh nek kalah bondo kalah sugih aja ndlemen. Ngene. Kowe iki ra duwe pabrik. Ora duwe perusahaan. Kowe ora nyambut gawe, kok iso sugih blegedar iki nek kowe beres ora ngarah kuat gawe omah. Karo dene kowe kok ngurusi uripe wong lho lha apa? Ya tau Ora usah kakean ngomong. Nek kowe butuh dhuwit alung ngomong. Ora usah dilembing. Apa bojomu arep mbok dol tak tukune? cangkemem. Bandrol bojomu tak tukune. Iku lho Pak Nek. Luweh padoni. Sugih iki nganti aku ngarani ora beres. Duweku 12,5 kilo karek seprap. Lah terus, kok rene lha apa? Ndak apa kowe nek kowe sing nguluri duweku. Wis ora beres. Minggir. Dirasa-rasakno omongane kok. Aku ora gelut iki suwene aku dadi wong sugih. Lah nek dadi wong Aman sugih, biyen aku ora gelut sedina tanganku gatel. nek gatel aku Kowe kok ngelabrak ning omahku ngejak rame. anjen ya wis tak niat Ngejak rame. Yo. Nek ngejak rame. Sampean niki, Pak. Yo. Bapak tak istirahat. Urusane sampean ya urusanku. Musuhe sampean musuhe. Anake bapak sing kendel, Nah. anake wong duwe kok ora kendel. Linggih Sampeyan disepelake, Pak. idoni jajal kendel ta ora? Yo. Idoni. Nah, 300. Nek wong sugih ngidoni wong 300. Ganteng lho, Pak. bocah kurang ajar. Lah kok kurang ajar. Lho mantu ngidoni molot. Lah iki aku. Sampeyan Piye, Pak? goco ndase goco. Goco. Goco tenanan. Tambah, Pak. Tenanan. Goco. Lho wis tak gocor ora Ndase bang jali kok ora wani. Goco. Sampean iki kok Piye? Apa? Goco. Gocok. Bapak, Hei, nek sampean wong sugih digocok karo pelarat. lho lagi iki ana wong sugih digocok. Weh. Oh, tau pae 300. Nale. Tenakan. Oh iki yo ngono lho Kang. Urusi. Ora bapak era anake. Angger sing wani aku. Niate wis tak kajati iki. Kok kajati piye? Aja bapak musuhmu. Aja kowe nom. Tenaga mroso. Ora kualan aku ngadepi kowe. Kaya ngono. Ndaki. Pipapane sapa sing pati cekelan belakang. Tak deloke karo Aja cek kok ya. tinggali. Iki Kang. Mama. Iyu iki piye kan iyu kan? Bojoku mati, sing mateni anakmu. Mati lah gen. Tanggung jawab kowe. Tanggung jawab apa? Kowe tak kasusno iki. Ora urus. Salah iki. Piye? Nek omahe. Ora urus. Hah? Perkara iku ora Ora mandeg wedi. semene. Ora wedi. Batange bojoku urusi pendam. Aku lapor kaning penduran ing negara bumi ayu modar kowe anakku. Oh, salah. Yo ngene iku cah kendel. Kendel piye, Pak? Piye? Lah kono aku niku jara terus piye, Pak? Kowe wedi dihukum. Mesti wae. Mergo kasus pembunuhan. Aku semateni. Kowe mateni wong. Iya, Pak. Aja kuwatir,
hukume engko tak tukang duwe. Ngene ya. Aman. Iso Wong piye kan? sugih padoni. Lho sugih kok, Mbok. Padoni. Saja wedi urusane gampang perkara ngene iki. Lah niki terus piye badange iki? Wis gampang kok tak urusane. Oh, kono golek cah edok sing ayu-ayu. Rentengilah. Anake sugih kok. Engko nek kurang aku balik jaluk Mulai njipuk dhewe dhuwit kok. Ya wis, aku jaluk pamit, Pak. Piye iki terusan kan? Ya kene. Kok badange iki terus piye? Wah, klane sikile jeglak. Apa lapo iki? Temen. Mati tok pandang kuwe. Kuwe mata. Memang mati. Kowe karo iki apik iki. Wong kok aneh-aneh ae. Aja kuwatir. Piye? Aku tak bayar bocah-bocah. Tak opane tak kon buak iki. Kon nadai sagwak goro. Ngono kan. Ben ora ana lacak. Aman, anakmu ora kena perkara. Ya, ya, Kang, ya, Wis Kang. golek bocah kok limo kok bayar iki yo. Ya, ya, Kang, Kok ya,